Nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, Shalom, salam kebajikan, Bagyo Yuwono, Rahayu, Rahayu, Rahayu. Bapak Kepala Sekolah ingkang satu ugi nurmatan, Bapak saha ibu-ibu, guru ingkang satu kula puten, adik-adik kelas ingkang kula tresnani, puji syukur tansah kekatur dumateng Allah Subhanahu wa Ta'ala ingkang paring kanugrahan rahmat serta hidayah dumateng kita sedaya. Satemah ing wekdal punika saged tempat manunggal kanthi wilujeng nir ing sambeka. Kadang kula kelas 8 ngantos kelas 9 ingkang kula tresnani sakedhap malih kula sakonco kelas 9 badhe nilaraken pawiyetan SMP Negeri Setunggal Ngandusari. Punika pramila mbok bilih sandangipun kula sesrawungan kaliyan panjenengan sedaya. Wonten kalepatan saha tindak tanduk ingkang kirang mranani ing panggalih panjenengan sedaya. Kula sakonco nyuwun agunging pangapunten awrat sejatosipun kula pepisahan nilaraken pawiyatan punika. Nilaraken adik-adik kelas kula anggap kados dene sadherek piyambak. Nanging kados pundi malih kek kula panjenengan sedaya namung titah saunta mboten kuwawi nyelaki pepestuning Gusti ingkang Maha Kuwaos. Adik-adik kula nderek paring pepenget dumateng panjenengan sedaya. Sak medal kula saking pawiyatan punika. Pangajap kula adik-adik saged dados siswa-siswi ingkang tansah mbangun miturut dumateng bapak saha ibu-ibu guru lan dados murid ingkang pinter saha kreatif. Adik-adik ingkang kula tresnani, kula tansah njurung donga lan pamuji mugi-mugi ingkang taksih wonten pawiyatan mriki tansah pikantuk pangayomanipun Allah Subhanahu wa Ta'ala. Samanten ugi kula nyuwun donga saha pangestu mugi-mugi kula sakanca saged gelang nglajengaken wonten ing pawiyatan ingkang langkung inggil. Wasana namung semanten antur kula minangka sesulih rencang-rencang kelas 9. Sedaya mbok bilih wonten gelap kangsulipun saha pencing cawenging atur kula tansah nyuwun lumuturing samandra sih pangkasami. Nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.